Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi di channel saya Mohaimin M Pada kesempatan kali ini Saya akan memberikan Satu contoh Pidato menggunakan bahasa Jawa Kromo Inggil Khususnya MC Atau Pembawa acara Pada peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Namun sebelumnya Jangan lupa like, komen, subscribe and share ke media sosial Anda demi berkembangnya channel saya ini dan mudah-mudahan akan memberikan manfaat untuk kita semua. Langsung saja saya akan memberikan satu contoh pidato menggunakan bahasa Jawa Kromo Inggil. MC atau pembawa acara dalam acara peringatan Isrok Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Langsung saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Gatot Dumateng Sesepuh Miang Binispuh Ingkang tansah anggung mestuti mring pepoyaning kautaman ingkang tuhu kinabekten. Para alim, para ulama ingkang tansah sinanding kitab suci wahyu Ilahi Rabbi ingkang tuhu minulya. Mugi-mugi dipun mulyaaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para pangemban, pangembating praja, satriya ning nagari, desa bumi raos Ingkang tuhu pantes sinuwun darsana. Para Bapak, para Ibu, para rawuh ingkang tuhu kinurmatan. Kula ingkang kapiji minangka juru paniti laksana wonten ing adicara Pengetan, Isra Mikraj Nabi Agung Muhammad sallallahu desa Bumiroso badhe hababaraken rantamanipun adicara ingkang badhe dipun hangrenggani wonten ing ri kalengahan punika wontene rantamanipun adicara ingkang badhe Keatur mekaten adicara urut sepisan nggih pambuka kalajengaken Adi urut kalih, Wa usan suci al-Quran, Tanggap wacono, minangka Adi joroh urut tiga Adi urut sekawan, Nuninggeh, Adi ingkang wigati, Maungyudadul hasanah, Kala jengagen, Adi urut gangsal, Kala doa lan adicara ingkang pungkasan menenggih panutup megaten rantaman adicara ingkang badhe kalampah wonten ing ri kalenggahan punika Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung sumawana putri ingkang tuhu ngurmatan Semoga adicara coro dipenuhiti ganti wawasan umul kitab sesarengan Liridho ita'ala walikuliniatin sholihah ah, al-fatihah ah. Rememuri Dukap adik coro selajangi pun nuninggih Wau san pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe kathur dening Al Ustad Bahaji Al Ashar. Kathur dumateng Al Ustad Bahaji Al azhar Semonggo para murid uga badhe joro tanggap wacana saking pangarsa Panawung Grida Isroq Mikroj Nabi Agung Muhammad Salallahu alaihi wasalam Desa Bumi Roso Ingkang Samangki Badika kaaturaken Dening Bopo Rusmanto Gatudu Mateng Bopo Rusmanto Semoga Pre-Memory Tunggap Adhijara Salajengi pun Tanggap Wacono saking Pangarsa Kecamatan. Ingkang samangki badhe katuraken dening Popo Abu Yamin minangka Pangarsa Kecamatan Watumalang. Malang. Kato Abu Yamin minangka Pangarsa Kecamatan Sumangka. Prememori Duka bati cara selajengipun men Adicara ingkang wigati mau hasanah ingkang badhe katur dening Rama Kyai Nurrahman saking Telatah Gondang Kecamatan Watu Malam. Katur dhateng romo Kyai Nurrahman sumangga nanging sajare ngipun kula minangka juru panitia laksana wonten ing pèngetan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Desa Bumiroso Wiwit Purwo Madya Tumugiwasana Glegono kathah Kelepatan, anggen kula matur kula nyuwun sih agunging samudra pangaksama kula bungkasih warahmatullahi wabarakatuh ya demikian satu contoh pidato menggunakan bahasa Jawa Kromo Inggil khususnya MC atau pembawa acara pada acara Isrok dan Mi'raj. Mudah-mudahan bermanfaat. Namun demikian tentunya banyak kesalahan, kelepatan, kehilafan dalam penyampaian. Sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.